Apa we? Enake lah tekno aku tau bengke aku kok. Kowe mah ora kok mubeng ngono mah mandhe. Tapi baca teko kono ya. Lah ge. Ngopo? Lalaten apa? Eh. Kowe aja kulino, aja kulino ngawur kaya ngono kuwi to. Kloloten ora kok dikeplak ngarep kene iki ra itu. Nah, kadang kene iki kowe ngerti ra? Mburi kene iki ning sarap otak kecil. Kadang ora apa? Iki ora ndek otak kecil mbok keplak iki ora kopong Bos Jiji. Wong padake tribangane keselak-selak ngono lho. Ah lagi kena flau. Sopo? Aku. Wah, ngono kuwi dadi obati. Lagi lagi usume flu. Ha iya, hawane iki lho. Ora kepenak. Yo mong yo. Napa? Hawane udan, sore udan, esok udan iki piye maksudmu? Musime iki lho, cuaca. Lah yo cuaca niki esok udan. Awan udan. Udan. Sore udan. Udan. Bengi udan. Udan. Nah. Arisan. Iki adhe iku duwe angen-angen tok. Angen-angene apa? Lah yo umpamane adhe umpamane lho ya. Umpamane adhe wong telu nemu dhit wong siji sak miliar ngono kira-kira nggo apa? Iki kok umpama lho. Nek umpama aku itu semono tenan yo yo tak nggo usaha cuman. Ya apik. Wong iki kudune mikir iki sing maju. Mikire ke depan. Buri iki wis dilangi. Langi masa lalu. Nggo usaha. Jole wae dinggo apa? Nggo apa wae. Tak sumbangke. Lho momen. Yo yo. Piye to? Yo nek tak waplok lho kowe. Oh, piye to? Wong uripe awake dhewe wis rekoso kok kowe gayamu. Ya itu sak M sak miliar to. Iya lho. Tak sumbangke. Salah. Kok salah piye? Kuwi dinggo usaha. Sik engko nek wis berbuah hasil lagi disumbangke. Aku usahae keri. Aku sepenting amal ibadah. Oh iya, aku percaya nek karo bawa iki. Dhek sing disedekah, sedekahke iki ora nggur bondo kok. Sedekah. Sedekah. Lah iya. Sedekahe ora nggur bondo. Lah apa? Ora tekan aku. Ora tekan aku ngomong. Mamplong bondo. Eh. Usaha. Ya usaha, kaya aku lho nggo modal usaha. Kowe ora kesel urip kaya ngene iki terus ora kesel kowe iki. Wis to. Saya tak sumbangke piro sing tak sedakoke iki piro? Ora kabeh, Mon. Ora kabeh. Ora kabeh. Lah tak kira kabeh ya rekoso uripmu. Wah, wong opo separo disedakoke. Padane amal ibadah sok leleng ben ditampa ning swarga. Oh iya. Padane aku sak miliar, kowe sak miliar, kowe sak miliar, kowe mbok usaha opo? Aku buka rumah makan. Wah, iki apik iki. Dadi kuwi ning rada enek resikone. Oh iya. Mergo dodol atengan kuwi, kuwi kudu payu. Nek ra payu kuwi wis basi. Wah iya. Bahaya. Bahaya kuwi. Bahaya, Dik. Bahaya. Dadi kira-kira usaha iki kira-kira apa sing ora resikone tingkat resikone iki kecil, ngono. Oh, nek aku kuwi tak go usaha ngan tuku lahan. Nah, iki lho ngene iki lho. Dilumokke tuku lahan arep tak go tandur jagung. Wah, iki apik. Iya no. Tandur jagung wis kuwi genah panen apik ngene iki apik wae iki dirungokke kuwi iki dienggo conto jagung kuwi sak apane payu iki lho sak mil ya payu lahan diet wis pertanian jagung wo 5 hektare budul. Nah nek kira-kira kuwi usaha-usaha apa wo? Usaha apa? Buka kos-kosan. Alah jabat bae. Oh, saiki kos-kosan penting. Buka nek cedak nggon kuliah-kuliah kae, anak-anak kos kae. Lho, Paris di tingkat 27. Wis to kok. Kuwi tugu apa? Kok iso tingkat? Omonganmu ta. Lho, sae kok. Sak miliar. Lho lah ya ora kusik to. Kuwi iki apa ya memper kok kos-kosan. Jagani. Jagani lek sik kos ora iso bayar kan bingung. Lah ben bunuh diri. Ngono lho. Oh ya apik iki. Apik. Ngono kuwi jenenge. Nek ora iso bayar. Nek ora iso bayar. Enek resikone kowe. Lho piye? Lho iya nek kos-kosan iki ya nek kampus iki ajek ning ngono terus. Lah nek pindah kampus ya ora rekoso kowe. Kos pindah mengikuti kampus. Lho kuwi iki kos popong-pongan kowe iki kok. Wong kos kok iso pindah iki apa ya? Usaha kaya bogang ngene iki apik. Tuku lahan jagung. Tuku lahan terus ditanduri jagung apik. Tanduri jagung. Aku barangi bakal ya usaha. Bukan usaha apa? Usaha aku tuku sapi sing wokeh. Pah apik iki. Delok kan bakda kurban to. Wah aku tuku sapi wedhus sak miliar tak tukoke kabeh. Wah aku imbuh. Lah
kewan pedo sapi sak benjat terus boleh lah modelnya nanti kok cendol ya lah kok untelan nih orang wah gue repot loh kan kadangnya repot nih kok man duh lah ngapain datang repot nih loh nek ini sak benjat sak benjat tuh kan loh lah kandangmu nah gondek kok kandang iki wong sing ora iso mencerna omongane wong iki ngene iki lah ngapain loh ngapain datang itu kandang bareng loh sapi sak mulu sak nopen kewan melihat buat tuh kok kewan sapi kabeh lah kandangnya kok kewan di ora sak nganggo kandang loh tapi ya tangon yang ngene kebone gini loh iya tuh sapiku wedhusku lemu-lemu kan. Oh iya ya. Ku usaha sing mletik kaya ngono. Oh iya bener. Iya to. Ono kebono opo? Hooh. 5 hektar kok. Lah iya. Lah ya ora iso ngono no, Man. Ora iso ngono no. Lho ora iso piye? Lho yen aku ki modal lho, Mon. Lho, tuku lahan tak tanduri jagung. Lah rumangsamu. Lah nek nganti ledung-ledung ngantine wayahe panen kok kewanmu bobar mangan. Ya mangsamu iki aku tuku sapi ora modal. Iya modal kok sak miliar. Lah modal nek carane ngono kuwi kowe ora makani gur mangan gone tanggane. Oh iya Mon, iki lho. Lho, pesake kene Mon. Wedhusmu karo sapimu. Ngamure pesake kene Mon. Lho kowe nek nganti mlathok wedhusku karo sapiku tak blathok genti kowe. Mangsamu iki mbok anggap apa aku? Lho kowe tak laporke no kowe. Laporke sapa? Wah, Pak polisi no. Lho, ngopo kok hubungane karo Pak polisi? Kok malah do geger? Lho, kowe wis ngancam kok kowe. Lho, ngancam piye to? Ya wong iki padha-padha no jenenge usaha. Ya padha-padha piye ya ora iso. Kok ora iso? Ngatu lah tak taduri tak nengo modal padane lho padane sapiku mangane wedhus karo suket-suket terus dadi telek wedhus to kuwi telek sapi to dadi pupuk dadi pupuk mbok nggo mupuki apa ya taduranku nah kuwi sing diarani usahane digawake dhewe ngene iki nek ora ngono kuwi ora ngono kuwi meneh piye to nah jagung wayahe panen kok dipangan wedhus karo sapi ning kan wedhus lemu-lemu kok ora sepanen ya. Lah hasilnya aku kok di ngapure. Panenmu ya pupukku kuwi mah. Ah ya ora iso. Lho kok ora iso piye to? Tetep tak upus. Kok malah ora iso. Ning adek iki nggur gegeden nang-nangen. Lah adek kembali ke habitatnya ae. Ora kok takon gawa sapine. Habitat di rumah sapi iki apa? Wis sebagai tukang pijet kudune ya akur ngene iki. Yo akur ki akur. Nek kowe kene aku kowe kono aku kono. Terus iki lha aku menungso iki. Yo kan tengah kene lho. Padane kowe sebagai tukang pijet yang baik. Umpamane kowe tuk pasien, lalah bar-balan iki sikile kesleo. Oh, gampang kuwi. Gampang. Kok gampang piye kowe cuma aja gampang ki penyakit lho. Yo, kowe iki ora paham. Kesleo. Yo, ngerti kesleo sikile to. Yo no, diklekarke. Yo to. Klekarke ngendi kuwi? Heh, klekarke ngendi? Nek prapatan ngono lho. Apa yo enek kowe iki kok? Yo jenenge pijete ning kene yo diklekarke. Oh, misalnya klekarke. Ah, klekarke. Terus, terus didemoki to. Apa nih? Bak. Wong kesleo sikile bak kowe. Lah kowe iki yo ana wong gedhe ngerti sik sikile sing kesleo. Kowe iki takon yo. Terus piye? Lah kowe diplurut sik. Apa nih? Hah? Plurut apa nih? Koyore. Apa lho kuwi? Iki yo mulai sikil. Kuwi kok dhuwur nganti teko ngisor. Kuwi digrayahi sik. Tekan ngisor. Digrayahi sik. Iki digrayahi apa? Hah? Yo barange dheke kok sohab. Kentol iki mon. Yo kentol metu. Oh, terus. Dayahi goleki urate sing sekirane. Oh, iki wis genah kecekel to. Wis langsung goleke dong sligi. Digo apa? Eh? Digo apa? Lho kok digo? Kuwi digo boreh kok. Oh, boreh. Lah dideplok. Heeh. Campuri uyah sithik. Karo bawang kuwi mesti wah enak biacrot. Arum ngene barang. Kowe iki arek ge botok napa piye? Lah kowe iki apa ya? Wah, sigi kok iso terus tambahi bawang bareng. Deplak terus. Deplak. Heeh. Nah, wis ngono terus diborehke. Ngendine? Ning cengkel. Sampai tenan iki. Lha kok iya kantune sikil. Oh, sikil iki mesti diborehi ya. Kowe iki ya aneh diborehi. Terus. Nah, wis ngono kuwi kok dheke kon istirahat delok. Wis to tak jamin. Mari. Ora sing kandha sapa? Lho la kuwi. Lah wong diapa-apake wis urung lagi diborehi kok kandha mari lho. Mbah prosesmu terlalu ribet. Lah kowe upama mon. Wah aku ya langsung ngene. Ora upama sing sing teko ngono wae piye. Ora upama sing ora sing sing kesel ora sikile. Heeh. Oh. Mripate kesel. Wah langsung. Terus piye? Eh? Mripate sing upama mripate sing kesel. Jenenge wong mripat kesel kan gejalane mesti enek-enek aja. Heeh. Mbuh nonton TV terlalu suwe. Ah, main utawa nonton game HP terlalu suwe. Ah, kuwi. Wis langsung ae. Langsung piye? Dicukil. Dina ra iso kemeng wis. Maksamu ban opo piye? Penyiksaan.
ngene lho, ade sebagai tukang pijet yang baik. Tapi kudu melayani customer iki dengan penuh hati. Apa? Customer. Oh iya. Iki bahasane ngene iki kowe kudu mudeng. Customer ya. Customer. Eh, kowe ngerti customer ora? Kuwi kas kas kitabungan. Nah, merki nomor. Oh, ora kuwi. Mbak, togel kowe. Aduh. Lah iki cadhamu gur nomor. Lah jare customer. Tamu. Tamu. Oh, tamu. Pelanggan. Pelanggan. Nah. Bana nek paling ora kowe coba delah padane nek customer teko apa sing mbok lakokke? Lho, apa sing dilakokke? Lah aku dhewe apa kok dilakokke? Ya paling ora ki pelayanane piye, anune piye ngono iki kowe kudu mudeng. Dadi sampean ki pelangganmu ki ben wah, kowe ya butuh mlebu ya mlebu. Nah, iki kleru, kowe kleru. Kleru kowe pijet. Lah nek kowe piye? Paling ora ada cedhet mlebu. Nek misale aku. Oh iki kas apa customer ya selak padane iki dinane apa jale cuacane apa iki awan apa sore ya sore. Oh, ada yang bisa saya bantu? Saya mau pijat, Pak. Oke, yang diri keluarnya apa ya? Badan keju-keju semua. Langsung campuri meses. Keju apa? Lah keju keju senyum senyum ki paling penting. Oh ngono ya. Iya no ya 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 gua tak ajari pelagat iya kekerasan. Nah ya iya no hei cocok hei kowe kono kowe kene aku tengah ora no kowe nganune tengah kok lho aku kene lah kono buntu iki ngapa lah kono ora sing teko no lho wah radil iki carane perkara-perkara kok kono perkara kok kono ora iso ngono ora iso ngono lah piye kowe yo awake dhewe pinter-pintere ya ngrayu pelanggan nah oh ya yo ngono no awake dhewe ora iso ngono dik oh ngono heeh carane ben entuk pelanggan piye ngono. Oh ya. Padane meneh teko jedhet langsung sambut tuh kowe es. Jus. Pijet pijet mesti seneng. Pijet pijet pijet. Ah. Iki. Pijet. Pijet nak. Pijet. Tukang pijet. Eh, ben aku murah pijet. Murah. Murah. Fasilitas apa? Eh, pasti ya pijet, pijete murah. Layane larang aku mung 20.000 to. Iki arep pijet apa arep minggat kok ngate kok fasilitas bae koyo Pak Travel ae. Jenenge pelanggan ki membutuhkan sesuatu yang bagus to. Matre fasilitas e apik, ngono kan yo pelanggan. Boleh gone apik. Gone apik. Regane murah. Heeh. Mung 20.000. 20.000. Yo pinak to. Iki pijete piye? Yo sak kesele. Eh, lho. Dene sik kowe. Nggih. Kowe kok ngejloke regane yo ora iso ngomong. Lho, sing penting payu. Mas, kok yo ngono. Nek pijet nek sing penting payu ngono lho. Dadi kowe nek kabeh kok tenggonku gur cukup bayar 15.000. Wes beres. Kok tak yo no, kok tak jerengi karpet. Enek karpete. Karpet Ramadhani ngono kae. Nek Ramadhani. Kuwi lho sing tenggon lesehan ku lho. Walah. Oh, apa kuwi? Karpete lho. Penak tapi. Lah, enak 15.000 iki. Alah wis to. Awakku wis pokoke penak. Pijet nggon aku 5.000. Aduh. Nonton TV manganmu apa? Iki kok tak pesenke. Ono mangane bareng. Oh, mangane gratis. Pijete mung 5.000. Oh, dadi aku pijet kucul kok piye to, Cak? Eh. Pijet nggonku 3.000 rupiah. Weh, 3.000? Engko tak depi kebak karo es susu. Kok minyak blonyo kuwi tak kei Amazon. Wis pitak jane. Wis. Iki meneh nggonanmu ngopo? 1.500 kuwe pijen nggonku. Ndak dino kuwi tak sekar wis pokoke. Sik ta. Nek mbok sekar rumang sampe. Pasti kuwi tak lho, tak sambut dengan bunga-bunga. Seneng ra tim. Kuwi pijen nyalip. Kumat ayane pijen. Lho dipijet apa kok iso? Lah jenenge wong 1.500. 1.500 mlebu ngidak kembang. Werna-werni apik ngono kae. Lek ngono kuwi weh, kowe tekan jero mesti wangi. Dadi pijet gratis. Eh, mau. Ngegege ati wae. Ajare pijet gratis ayo seneng to. Gratis mulih tak tukoke VCD. Era kowe wis maju kok VCD model opo kuwi disetel mare.
oleh error. Kaya sing duwe. Dadi aku gak kusi. Ah, negonku gratis ya to. Kok kowe mulih kuwi kok tak gawe mesin cuci. Wis penak. Heeh. Kelek Mas ya Allah. Kowe pijet jonanku, mulih tak sangoni 5000, kuwi kok tak londreke nek kowe dicukur mesin cuci to. Kuwi kok tak leboke laundry. Sik to. Macam-macam kowe. Waduh. Aku iki meh pijet emang mbok laundry. Maksudnya pakaianmu sing maksudmu piye? Bayuh, Kang. Sik to meneng ose aja gara-gara takut. Iya, iya. Iya, jelas mesti sing secara detail lah. Selama seminggu, pakaianmu sing regeti lebono nggonku tak londreke lho, piye to? Mulih cek tak sangoni 5000. Waduh, kok kaya tak ngene. Hah? Ndak dina tak setel ke YouTube kowe kok. Pijet ning nggon aku gratis. Mulih tak tukoke kendaraan. Wih. Wes ala. Sampe remuk. Wes ngene. Ora usah do bingung. Kono pijet meh di laundry, kono pijet kanggo permadani, kono pijet meh ngopo kene mau. Nanti bingung ngene. Siji. Rene kabeh. Rene. Rene. Padha-padha tukang pijet e. Sampe ngene wae. Pijet anakku kabeh wae. Katelung kok tak bayar sing tenang, iki tenang duitku akeh. Ya. Piye? Pokoknya kudu roto lho bayare. Iya bayar tak bayar roto lah secara. Ini sih. Malah mulai kaya sing nggo TikTok ngono kae. Ngene-ngene. Eh. Iki ben pembagiane roto ae Humpi Mbah. Humpi Mbah. Ya yo. Lah kok cah cileke to, Mas. Antarane dhuwur tengah karo ngisor. Sido pijet ora. Lah jane dudu. Lah iya ngulane kuwi. Oh iya. Heeh, bet. Bagianmu opo? Tengah. Tengah kowe. Aku ngisor. Aku dhuwur. Iki gojak ono sik tak cepake alate. Wong iki tukang pijet alat ora duwe paling lho pijet ta iki sementara ngono. Spring bed koyo ngene iki kudune ya dicepake. Nah, ngono jane tukang pijet ya mudha pintere ra ukur. Jabang bayi. Ora iku muntah kuwi. Eh. Piye apa iki? Lho, iki alat terapi. Nah. Wah, gere tak kileni ngene kowe kiyer-kiyer lho kuwi. Anyar to. Lho, sarapmu genah kena kowe. Iya. Ki Kowe iki pijet apa arep badar otok? Badar otok. Wis kok sak menit ta lho. Lho, sing paling murah kan ya alatku lho, sesuai to. Sing penting kan ya pelanggane seneng ya. Oh iya. Heeh. Iki aku. Lah. Nek nang mapan ngono. Nang mapan ngono. Ini? Iya, kok ini perapatan ini kok. Eh, sudah mapan? Wes, ini, wajah. Wah, ini dikoroknya genah ngupil ini. Iya, Mas. Ini kuilnya bosok. Eh, ini yang mapan ya, saya ngapik toh. Tapi ya, tak? Mengkurep ini lho. Oh, posisi ini mau sana? Kleru lho, kue gigi. Marah ngomong lho. Oh iya, ini pijet kok nyedit. Wah, wes. Ini kayak tetanik lho malah. Iya. Iki alate tak jukuk. Aku ngelatin. Iki. Pijet. Kowe kuwi arep tadur apa pijet? Lah nek ngene iki atos awake. Atos 200 gawe. Lah kaya ngono kuwi. Mas ngono saya aku mesti pijet iki kaya ngono kuwi to, Mas. Mas. Apa, Mas? Apa? Wah, muni Mas ngono, bul ngono iki. Abune jajar pasar. Ora kok turu mambu. Lah apa? Bul ngono ini mau ngomong kaya lo kini lo dalam papan papan posisinya piye? Eh? Ya mengkurap biasa toh ya sebenarnya saya memang kurap lo ki iya ini saja ya atlet tok man orang yang atlet ini gelok sikilan ini buruh tandur gitu ayo hei jenenge arep nikah ku ora ngono kuwi. Coba contoni. Ora kudu contoni gampang kok langsung pas blek ngono lho. Oh, nah ngono kok langsung. Ini? Nah, blek. Lah iya tok kaya timbangan. Diomong yo. Oke. Kula mohon ampek tenan mohon iki. Kula mohon ampek. Lah ngene. Sampeyan ndelok cahyu. Mas. Eh, jentak. Delok apa? Eh. Aku ngendi iki? Kowe dhuwur. Oh, sini ini, Mas. Kowe tengah, kok. Eh, kowe tengah. Waduh, aku itu bulut. Yang di tengah kok. Jalan itu piye? Lagi. Mogel terus. Coba goyang kita. Lah piye, Mas? Kita dipijet ora?
Lah aku ora ya wis suwe. Kabeh wis dasar niki. Dasar suwe iki pirang taun. Lho, lek kena 2 taun bojo rapat. Lah 2 taun kok ya kuwi pirang taun. Aku ya wis rada lumayan to. Piro? 5 taun bojo. Lah 5 taun kok ya lumayan. Aku durung nek donya wis micet ning kene kok. Kowe iki tak sapluk lho. Apa enek urusane donya kok picet. Ning kene ya jane jatahku dhewe. Yo ora nganu liwati kok kono ya jatah. Yo salahe manggonmu ning kono. Kok nyalake panggon to? Yo iya rezekine wong iki dhewe-dhewe kok. Lho nyatane nek dhewe-dhewe iki berarti kan yo jatahku to, Pak. Jatahku meneh. Iki iket bayi semene iki sing mijet aku. Alah, alah, kowe iki omong apa? Omong yo woro. Yo saka kono yo nganune mau iki jatahku. Kok kowe gambleh wae iki. Genah wis dudum rata lho. Kok malah gableh-gableh ke aku. Lah kowe iki ngopo? Kowe kan tak balak kikil kok piye? Marai momen ku kok. Dadi pijet tok tengah iki lho. Musik alun-alun kok pekok kuwi. Ndang nyambut gawe no lho. Ha. Tak ben binalaga bocah iki. Heh. Lah yo. Ndelok lengene iki. Jan. Iki ora ora enak bangkeane blas. Aduh. Lah yo aku iki. Iki jane sing mbok pijet iki di ta. Iso lancang. Yo ora iso ngono lho. Kowe nyatane ngan kokono ya jatahku. Jatahmu. Kowe iki sadurunge ning kene iki manggonmu ning ndi? Kono to kowe busur to. Kowe pindah rene gara-gara aku lho. Sing nampani aku kowe. Lah kok pindah rene wong nganune dadake siji ning kene kok. Lah iya. Lho kok lah iya piye? Kudune kowe hormat karo aku, musuh-musuhe aku. Lah hormate apa komandan? Ngene saya de jotosan ngopo piye? Lho. Lah nganu ya kok. Kok kowe njaluk tak ban miki opo piye? Lah kowe kon nyapluk sikil opo piye? Oh, tak. Nyapluk sikil opo piye?
nesu ta. Lah wong pijet kok ndak sing ngene iki, sing kredit ngene iki. Pemaksamu harga dirimu. Wong kok senengane cengengesan. Nek cengeng nangis, Mas, nangis. Ngopo to? Wedi. Wedi. Ya wong targete mau nangis. Terharu kok piye kok. Ora, saiki ngene tak kandhani. Pijet-pijetan kaya ngono iki ora bener. Ora lah wong sing kejageseh momon nak. Kudune paling orang dhek hormat karo aku. Kudune ngono. Nah, cara-carane kepala suku ne kenapa? Kepala suku ne kowe. Berarti sing kalah. Lah hormati hormat ngopo lah masale kowe tak dialek iki wong iki. Ora tak jan. Wah, kene iki penopo Mbah Botot-totot. Malah umet tak ngene iki. Wah, Botot-totot iki kae. Heh, lah sing cedak kowe ya tak sel. Wong urip iki ya nyambut gawe iki yen iso foto kowe mlaku aku ya mlaku. Lah iya mlaku. Payu aku ya payu. Ya paksa srei-sreine rasa dengi-dengine. Nah, rezeki iki lho padane momen iki wis dadi rezekimu ya wis mlayune ning. Ah, tapi dadi rezekiku lho. Ngono. Lah jebet ilmu urip iki mbonen. Weh iki. Lah iki apik iki, apik. Wong urip aja ngun guru seneng. Nah, ya. Iku ora enteke. Ora enteke ya. Padane kowe koyo ngene iki mau. Ya tapi nang guru senengmu dhewe ta. Iya. Kowe pengen itu pelanggan. Nek kowe nglalekke kancane.